Donat wong sing ana gembele malaikat sampun wah engko nek kedawan ndak nganti esuk lha nek parikan ndak nganti jam 3 lah ning yo kene iya ning pinter sampean Purwakandine at kabeh nek ol kabeh nek ii kabeh latihan pinter latihan lagu jela-jeli kalau sampun pun sendikani injih wonten kirangipun ya sesuk meneh naga pelih lho iya monggo pun lajengaken capik gunungipun Mbak Mulat monggo dek jaman berjalan cekelingan lo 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 lo
ukara bisa nyaman gunung desa Yo. Nggih. Sampun Iji. sampun. Menika lagu Caping Gunung lan Jula-juli sampun nggih Pak nggih. Nggih. Ku selingan sikik mergo iki kuwi ya ana panjuwunan fragmen ketoprak. Oh, Kok astagfirullah ngapa? Kesenten kidung. berarti Wahyu niki Prasetyo. acarane wayangan kali ketoprakan. Oh pokoke niki komplit ana panjuwunan fragmen ketoprak. Ya. Mbah Saiki Siti penyanyine apa diselingi lagu selingi lagu Paranggono. ketoprak men riase. Men kadek rias ya ngono. Yo iki pesinden kita bertiga jumeneng bareng. Iya siapa? Ya iki kabeh datuli jumeneng Mbak Risa. 3R pokoknya. Risa, Raras dan Riris. Oh ya, Ya nak jumeneng. Bakul sekane tadi salata bakul timpang ya iyo Yo. sekane tadi salata sugeng dalu nak Laras Riris karo Mbak Risa. Sugeng dalu. Wah, jan paduan suara. Bocah telu kok kompak. Ya ngono kuwi tak jaluk dadi nyambut gawe iki padha cake, seragam, jarik seragam, mbayak seragam, konde seragam. Wah, jan jeronane ya seragam. Nggih. Mau dadak tuku ning pasar Paraan lho. Oh, to. Kan ngecake. Heeh, ayo ora apa-apa nek digawe seragam ora apa-apa sesuk tak tukoke bros meneh. Apa? Tak tukoke bros. Bros komplit. kene meneh? Heeh, ning sing masang aku. Wah, kok sing masang jenengan. Wong di bros ki yo apik lho. Angger sing masang iki yo manut dudukane dhewe-dhewe wong yo macem-macem. Nggih. Iki ana panjuwunan no. Napa? Apa sing ana panjuwunan nggonamu apa ana ora? Niki mau enten sing napa ngersakaken ninggal katresnan. Tinggal katresnan Enten Idam Sari. Ngidam Sari nggih.